Upyek gawe sakbare muleh ka pasar. Halo, Cak. Iya. Dina iki kontene Mbak Titin arep masak-masak ning pawon. Tapi sadurunge Mbak Titin isah-isah sik ya, soal isah-isahan ndek sore ijek. Soale sebagian urung diisahi anake. Alhamdulillah, Cak, nek isah-isah iku aku diewangi anakku. Lah berhubung iki mang isahan pas wayah berbuka, dadi tak isahi esuk aku bermulai ke pasar. Isah-isahane mok sithik, Cak, dadi ora perlu waktu suwe. Iya, tak tutukke gawene isah-isahku. Engko nek bar iki ayo melu Mbak Titin padha gawe masak-masak ning pawon. Masak iki engko ape tak gawe dodol keliling. Tak durunge masak, ayo cethik geni sik, Cak. Masakku ora nganggo kompor gas tapi nganggo pawon. Iki engko pawon telu tak unekno kabeh utawa tak nggo masak kabeh. Kira-kira nek kowe dadi Mbak Titin iso apa ora cah ngayahi kabeh pawon telu makan kabeh. Pokoke Mbak Titin iki kerjane borongan cah, diayahi dhewe kabeh. Bar nyambi kas geni iki aku ape ngumbah per iwakane. Iki aku mang tuku iwak, pitik, ape gawe chicken. Dodolku murah cah, mok 3.000-an ae chickene. Regane ning desa nek didol larang ora payu. Bar ngumbah iwak pitik iki genti ngumbah rempelo ati. Iki engko ape tak goreng tak sunduki ya cah, tak do rega 2.000-an ae. Lah bar iku aku pengen ngumbah balungan iwak pitik. Iki engko ape tak gawe rica-rica. Ora lali iwak terine ape nggo gawe bothok. Pokoke diumbah kabeh sampe resik ya. Terine tak umbah ning ember kok angel dadi tak pindah ning wakul ben banyune ngalir kaya ngene ben resik. Riku iki genti ape mbacoki balungane. Engko iki sebagian ape tak soto gawe sedep-sedepan. Bar ngumbah iwak banyuku umup langsung ngoceki janganan ae. Bar ngono genti iki aku ape gawe bothok. Dadi bothokku iki lomboke bawang brambang tak iris kabeh kaya ngene. Dibumboni bumbu serbaguna sing aku gawe ndek iki. Sambi neh cah ngudek bubur ketan ireng. Tak kae gula uyah karo godhong pandai. Lanjut sisae kangkungku wis mateng langsung tak entas ae. Lah ning pawon sing siji jangananku wis mateng lho langsung tak sok grojok ae. Terus tak entepi neh iki ape tak nggo godhog janganan liyane. Aja lali genine disugokno. Bariku nyambi neh iki ape bunteli bothok. Dibunteli satset ae wong gaweane diayahi dhewe pokoke angger bar ayo wis. Lho ujug-ujug wis ape bar ae le. Iki mau bothok klopo sitok kuwedi dadi 17 bungkus cah iki engko sitok tak del rega 2.000-an ae. Wis bar bungkus bothokku genti iki bungkus pepes. Pepes pindang iki engko tak derego 5.000-an. Piye menurut tem larang apa murah cah? Soale pindang ning kene lagi larang iki. Wis langsung tak gulung tak bungkus kaya ngene terus tak kei sunduk. Kowe nek mepes bumbune apa cah? Nek aku bawang, brambang, kei jahe, kunir lombok karo merica, kei dong jeruk. Lho, tak kilat le, sediluk wis bar kabeh iki karek nonton ning dandang ape siap tak kukus. Wis sik ya cah, aja wegah ndelok penggaweanku ya.